Budhaling prawadya bala manekung manuju marang pawasaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Mugia tinebena saking kutha lan jebagban jati lan satriya Baladewa marang hamurwakani tuturakiting pasugatan. Kairing swaraning gong maguru gongso.
Biasa aja dikasih ketinggalan kereta.
Ketinggalan kereta. Kok mboten bis to, Pak? Katresnanmu ketinggalan kereta. Bisa macet. Bisa macet. Bane gembos. Nek numpak kereta macet mboten nggih, Pak nggih. Tambal bane ra eneng. Mboten nonton. Ora eneng. Benjang tak buka kula. Oke, lanjut apa nyarepan iki? Derek mawon, monggo. Lah aku nderek ra eneng. Pak Gade kemana ta aku? Ya jadi kan besok kene kenduren. Ojo Sujono, oke. Mas Mateng dikasih Ojo Sujono. Aja curiga. Langsung oke. Kasih Ojo Sujono. Kok ya kepenak men kok langsung. Aku seneng langsung ngono kuwi kok. Jujuk. Sing penting ra mak krengket iki. Heeh. Di mana mak krengket kuwi. Ojo Sujono. Ronce melati benange lawe. Iya, Pak. Pupus klopo. Kalu si menggis-menggis butane rumadang mesti ya. Rumadang. Iki jane request lagu apa curhat to? Curhat. Nah, mesti iki. Beda sing putih iki. Sik pundi? Kuwi putih iki lho. Ah, kuwi wak meng blok nek kuwi. Kuwi pas tanggal piro jajar ya. Pas pertama kae, heeh.
Heeh. Apa butane iso ngomong Madi? Heeh. Ora ngono cita-cita lho gimana aku. Heeh. Oh, anu. Eh, apa kuwi? Oh, iki. Bagian sing ngalah bagian Mbak Yaya iki. Aku Niki sih, mboten angel lho, Pak. aku sih mayar-mayar wae aku. Monggo. Citra terus mandulu radian bakal tanggamu nangis wis tumaki kalbu kabar pacar
budal. Oh. Yuk. Ya oh. Oh, ay. Yeah.
Thank you.